Ora persiapan nih. Rasa ben is ngono wae. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadhamatiz dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Jamaiyah Pengausan Rutin Malam Rabu Masjid Al-Ukhwah Sorowetan RT 22, Masjid Al-Huda Surabayan, Masjid Legowo Darussalam rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ros muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami tasih saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing Masjid Al-Ukhwah menika dalam rangka kegiatan rutin pengausan saben-saben malam Rabu. Alhamdulillah dalu menika bibareng isak hujanipun reda. Alhamdulillah. Menawi kengler kula keng pondok pesantren Al-Hikam mriku udian deres. Beres niku ora terang-terang. Saya ngidul terang alhamdulillah. Banjir kalen-kalen do luber, dalan aspal teles megung sedanten yang jenenge musim rendeng. Banyu nganti kimplah-kimplah, turah. Pramila dawuhipun Allah dawuhipun Kanjeng Nabi ketika turun hujan, kula panjenengan kapure ndonga, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, mugi jawah menika estu mbeta manfaat, mbeta barokah dumateng kula panjenengan sedaya. Alhamdulillah Indonesia menika pancen memiliki dua musim Bapak Ibu. Setunggal musim penghujan, nomor kali musim kemarau. Nak musim hujan yang ngantos toyo nganti turah-turah. Nak wayah musim ketiga nerak panasipun ngontang-ngontang. Ngantos bleduk-bleduk. Lah itulah. Alhamdulillah kula panjenengan gesang wonten ing negeri Indonesia sinaosa memiliki dua musim. Kula panjenengan saged gesang kanthi eca lan sekeca. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Shalawat sholatullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin
nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala supados gesang kula panjenengan pinaringan gesang ingkang istiqomah. Istiqomah niku tegese tegak lurus, ajeg, jejeg, runtut anggenipun nglampahi ibadah. Benjang titi wancinipun seda pejah pinaringana seda kanthi husnul khotimah. Sebab wong urip ana ngalam donya menika namung sawetara, nggih to. Bebasan kaya wong mampir ngombe, kaya wong nyebrang dalan gedhe. Wonten nggih grup-grup WA, wonten nggih media sosial, media massa. Bahkan setiap hari niku kula panjenengan mesti mendengar kabar lelayu. Nggih to. Beberapa hari yang lalu Wakil Bupati Klaten, nggih to Bu, nggih nika sedo, kamangka umure tesih kur-kuran. Pinten di bawah 23 tahun. Walah cek enom bebasan pit ngono lagi metu kok dealer. Wah, persnelane genjotane cek gas-gasane isih wenteng lah. Tapi karena niku sampun jatah ipun al maut kematian, mbah enom mbah tuwa sapa wae pasti akan melewati pintu-pintu kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakale mengalami kematian. Lah niku pramila kula panjenengan alhamdulillah sampai saat ini, sampai detik ini Allah tasih memberikan nafas kehidupan. Cek iso hambegan, cek iso tandang gawe. Menika nikmatipun Allah ingkang luar biasa, ingkang kula panjenengan kedah kita syukuri. Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Enten sing greges-greges? Enten kula dongake muga-muga barokah ngaji dalu menika sakunduripun pinaringan sehat bagas waras, rezekinipun barokah, syukur kathah, turah-turah, saged kangge amal jariyah, amal sedekah, saged nggih biaya sekolah, biaya kuliah, biaya nikah, saged nggih tumbas betok sawah, nak tesih turah, saged nggih damel omah, saged kangge ragat sekolah kuliah, nak tesih turah, saged kangge daftar haji tindak dateng Mekah Al Mukarramah, nak tesih turah saged kangge sangu ibadah. Benjang titi wancinipun sedo saged sedo kanthi husnul khotimah. Mula dongane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Gitu Bu. Duh Gusti Pangeran kawula kula nyuwun ing donya kesaenan, dumugi akhirat kesaenan, lan tinebihaken ing siksa neraka. Lan iku donga siiran ingkang rumiyin nate dipun waos para leluhur kula panjenengan bapak-bapak nalikanipun
bibar azan. Nah, itu mengingatkan kula panjenengan. Jebul wong urip ana ngalam donya niku diramut wonten donga sapu jagat niku wau. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita hidup di dunia menika harapanipun nyuwun dhateng Gusti Allah supados pinaringan fid dunya hasanah. Sebab wong urip wonten ngalam donya nika enten sekawan napa nggih? Golongan Bapak Ibu. Ana wong sing bejo donya, bejo akhirat. Enten sing boten patiya bejo donya. Piye istilahnya? Bejo donya, bejo akhirat. Niku delalah donyane ya samukawis sembarang kecukupan. Sembarang kesenangan ya kecukupan. Delalah ya anggone ngabekti karo Gusti Allah ya ora keter. Niku wis bejo donya, bejo akhirat. Enten malih cilaka donya, cilaka akhirat. Donyane wis uripe rekoso, ngalor ngidul ngetan ngulon wis dilokke wong, disatrone wong, direndahke wong. Ning ya ora gelem nindakake perintah agama. Wah niku ya wis bebasan, wis entek-entekan. Donyane rekoso, akhirate ya melok rekoso. Enten melih donyane bejo, akhirate cilaka. Enten donya urip disubya-subya, sembarang kalir usaha lancar. Napa niku semua yang ia inginkan ia dapat. Ananging piyambakipun lali karo sing gawe urip ketungkul donya nganti mboten kober ngibadah. Niku dicontokke Fir'aun, Raja Namrud. Dunianya dapat, sembarang kalir diperoleh, tapi karena mboten iman, akhiripun gur bebasan bejo wonten ngalam donya, wonten akhiratipun cilaka. Lan nomor sekawan tiyang ingkang bejo akhirat, donyane ora paktiya bejo. Mungkin hidupnya hanya pas-pasan. Ora patek direken tangga teparo. Umpamane anek wong duwe gawe ya dadi wong ana mburi, ora didadekke among tamu. Enek apa-apa ya seger dadi tiang wingking mawon. Ora patiya kajen. Ananging senajan mekaten piyambakipun menika tetep eling emot ngibadah ngumawula dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lah menika bebasane donya ora patiya bejo, ora patiya terhormat ataupun bahkan mungkin hina, tapi di hadapan manusia, di hadapan Gusti Allah piyambakipun menika sangat mulia. Lah niku kados kita contohaken wonten sahabat Abu Hurairah. Abu Hurairah niku kerjane gur enten masjid mawon. Gur melu ngaji kalih Kanjeng Nabi. Terus napa nika sahabat sinten asalane kula ya supe. Lah niku kathah para sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi yang kehidupannya menika sangat sederhana. Tapi wonten ing akhirat malah menjadi orang yang mulia, manusia ingkang pinunjul. Lah pramila kula panjenengan Bapak Ibu kedah belajar pilih syukur pilih niki wau. Bejo donya ya bejo akhirat. Tapi sedanten kalau wau harus kita usahakan
Mboten namung leha-leha tok. Wong arep mulya donya, mulya akhirat menika kudu diusahakake, disaranani, ditirakati. Menika pramila lajeng wonten napa niku kisah niku riyen pun nate diaturke Mas Putra. Napa niku Luqman Al-Hakim menika nate paring nasihat dateng putrane. Suatu saat Luqman Al-Hakim ini cerita nasihat kali putrane. Lengger ana himar keledhe kali putrane nditen pun nate diterangi napa niku Mas Putra kali Mas Irfan mbok menawi. Ana keledhe niku jaran cilik. Keledhe niku kalih putrane dituntun lewat dateng peken wonten mawon. Delalah tiang-tiang niku do ngelokke. Halo, bapak karo anak kae jan ora mudeng tenan wong ana kendaraan kok ora ditumpaki malah gur dituntun. Lah bare niku terus melih bapake sing numpak, anake sing kon nuntun. Ngoten niku ya dilokke melih. Halo, kae jan wong tuwa ora cetha. Masa pakne malah kon numpak, anake sing cilik malah kon nuntun. Lah bar niku diwalik melih. Anake sing ken numpak, bapake sing ken nuntun. Ngoten niku ya meso dilokke melih. Wah, kae jan, kaya anak ya ora cetha tenan. Wong-wong tua malah kon nuntun anake petingkringan nang dhuwur keledhe. Dilokke melih. Bar niku keledene tumpaki wong loro. Ngoten niku ya dilokke melih. Wah, kae jan empakne karo anak ya ora cetha kabeh. Mosok jaran cilik ditumpaki yang ngono rak ya mesake to. Dari peristiwa niku Bapak Ibu jebule awake dhewe wong urip ana ngalam donya niku tidak lepas dari gunjingan oleh orang lain. Tidak lepas dari dirasani wong liya. Dadi wong apik ya panggah dirasani, dadi wong elek ya panggah dirasani. Dadi wong sugih ya dirasani, dadi wong melarat ya dirasani. Wahaya. Dadi rondo ya dirasani, dadi duda ya dirasani. Wis pokoke sarwa donya niku ngoten niku dirasani. Wahid kae saploke ditinggal bojone kok ngene wae ngono kuwi. Wis jenenge ngono donya. Sing ora ana dirasani ora ana, kabeh mesti dirasani. Dadi ya wong apik wae ya dirasani, apa meneh dadi wong elek. Lah itulah kehidupan di dunia niku penuh dengan rasan-rasan. Lah kamangka sing seneng rasan-rasan niku bapak napa ibu? Halo, ibu-ibu saya seneng rasan-rasan greneng-greneng mboten? Jebul sing rasan-rasane ya ora gur bapak-bapak. Ibu-ibu ya padha. Wis urip enten ngalam donya menika ngoten niku. Pramila kula panjenengan ya kudu tamblek. Dirasani monggo, ora ya monggo. Sing pokok berdikari mandek sesuai kali harapan kula panjenengan. Mula wonten Quran surah Yasin ayat 11 napa 12 nika. Piye Mas? Apa ora? Tiang gesang wonten ngalam donya menika jadilah orang yang berprestasi. Dados napa Bu? Tiang yang berprestasi, duweni keunggulan, keistimewaan. Enten masyarakat menjadi pelopor kebaikan. Ibu-ibu kok ngenten ke kegiatan kados niki, enten kegiatan yasin tahlil, jenengan lajeng menjadi pelopor, anggota sami melu-melu grubyuk-grubyuk. Niku saya niku menjadi seorang pelopor ataupun menjadi anggota, menjadi majelisnya. Bapak-bapak nggih ngoten niki dibentuk
yasinan Wiyen anggotanya 60-an, gur karek saiki karek sepertiganya. Wis pokok kita menjadi pelopor yang terbaik. Diopeni, direjake. Pancen diuri-uri. Mempertahankan suatu organisasi itu jauh lebih sulit daripada membentuk. Lah niku. Lajeng malih apa mau sing siji? Arep ngomong apa aku mau malah ngeblank. Lah cilaka donya, cilaka akhirat. Niki wis entek-entekan niki. Pramila kula panjenengan monggo nyuwun dhateng Gusti Allah. Muga-muga urip ana ngalam donya ya diparingi kabejan, kamulyan, urip ana akhirat nggih dipun paringi kabejan, kamulyan. Dawe Gus Dur ditirakati diria doi zikir lan sulo janganti lali zikir lan sulo janganti lali. Zikir kelawan suluk, zikir panjenengan pendak dalu Bapak Ibu sak sampunipun tangi wungu dalu nguyah adus ngopi lan jenengan salat malam salat dalu zikir kelawan suluk. Suluk niku tapa manekung mandeng pucuking grana nutup mandeng pucuke grana nutupi babahan hawa sanga madhep mantep marang murbeng wasesa. Sila madhep ngulon ora obah ora pola mlebu metune nafas diiringi kalimat lafdzul jalalah. Allahu Allah. Ora obah ora pola nafas dipandeng nafase kula panjenengan digatekke. Mlebu metune nafas niki dimatke. Urip iku urup, urup iku urip, urip iku Allah, Allah iku urip ngoten niku. A-I-O aku iki urip, urip iki aku, ingsun iki urip, urip iki ingsun. Niku lafalipun ambeganipun lafaz hu kali Allah. Medal hu nyerat ambegan Allah. Ning mboten disuarake, dibatin mlebu. Mangke supados atine tenang. Jadi bareng jenengan wiridan mau tasbih ngubengke ping 100 meneng ora obah-olah sakjroning semenit tekaning 3 menit napa 5 menit. Taichi raiki manekung topo broto tahanus kholwat. Nah Kanjeng Nabi niku remen kholwat. Lah mandi enten gua hira. Lah kula jenengan enten dalem napa enten masjid monggo. Mengheningkan cipta, basane sakniki mengheningkan cipta. Meneng jenengan menepke pikiran. Lah niku orang-orang dulu latihanipun ngoten niku. Wonten seluruh agama di dunia ini pasti ada niku. Si Buddha Gautama, orang-orang jenengan teluturi orang-orang bijak-bijak niku pasti dia akan mengamalkan niku Tai Chi Reiki itu. Pasti dia akan tapa menenangke pikiran kados dene Kanjeng Nabi lajeng pikantuk wahyu. Lah panjenengan ugi saged nak pikiran lagi stres suntur menika meneng ora ubah ora pola menenangkan pikiran. Nanti Allah akan memberikan ketenangan. Sebab tenang niku mandeke ana ati manah kula panjenengan. Menika madhep mantep. Nak pun ngonten niku mangke puncakipun naminipun apa meditasi legerakane lampahi jenenge meditasi. Tapi puncakipun niku nyawijining rasa pikiran kalih Gusti Allah. Basa Jawane manenggaling kawula kelawan Gusti. Pun nyawiji atine adem ayem semsem jenjem tenang banget. Alah basa Arabe kula ki lali. Lah niku. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken
Mugi-mugi ndadosna manfaat. Kesimpulanipun monggo niki wulan Ramadan pun celak ingkang gadhahi utang endang gage-gage disaur bapak-bapak ibu-ibu. Insya Allah kalau menurut PP Muhammadiyah niku dawahipun 1 Ramadan niku tanggal 18 Rebu Legi napa-napa ngoten. Tapi nak nderek pemerintah menika nenggo sidang isbat. Lah kula panjenengan jeng kantun manut sinten monggo kersa suka-suka. Ning nak kula pribadi kula manut atasan. Gandeng mulangono Muhammadiyah ya manut pimpinane. Tapi semua suka-suka panjenengan. Wong kabeh ana sing nanggung jawab masing-masing. Pun mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh keringgingan. Anu jadwal wis digawe.